Terus mamerne slebore. Lah sing jenggleng kaya ngono, jenggleng Mbah Lurah aku ya semangat. Ya wong ki lek karo wong lanang ki ya lek gedeng ya aja nemen-nemen. Lek wis ki ya ora sah ngene. Wong peh wis wae kok ngene. Sosok wong wedok lek pegel karo wong lanang ya ngono. Mosok Iya. lek wis bar ya ngene ngono. Beda lek bojoku. Piye? Oh, bojoku lek bar ora ngene ngono Lah ora. piye? Ayu ngono. Enak tenan. Coba. Yen mamajang gak gelem disingkur. Ya wong adurana sik. Among karo janur kuning janur kuning janur kuning Piye Mbak Lucy? anu kurang dhuwur. Kurang dur. Biasane niku Gareng Pacitan kan tiange kan ten mriko pesisir pantai jadi energik orangnya. Oh. Biasane niku gandul ten wong barang iso kok. Apa nek Polorejo bayar larang-larang kur mumbule kur sakmu. Iya. Kondur dene, Mbak. Kur ping pindho iki. Iya. Nah, tepuk tangan Bapak Ibu. Sae napa sae? Malih. Malih kalau. Iya. Nah ya. Asem lho, ya nah-nane Loh, ngumpul ngono kuwi kan yang menunjukkan bahwa kamu itu seseorang yang multi talenta. Oke, baik. Aku wis gur manut tok kok lek karo awakmu. Gambang awake wetan Wong aku seneng aku akhir baglotek ngono ya terus buka lawang gluduk. kok mbok parakne rono bar-barane. Lah bojomu teko kok. Lho, neng panggung iki ra nek bojo-bojoan, neng panggung iki kita milik umum. Milik umum saiki kok apikne kok mulih aku ditojok bojomu. Or, kalau di panggung itu harus profesional kerja. Contoh, Mas Cahyo pun tadi kan garwane Bu Kesi. Loh, kalau di atas panggung Mas Cahyo milik umum, milik kabeh sing mirsani. Ngono tenan. Iya. Oke, baik. So, orang kelah nyedek meneh ra ndemok sampe ndemok sesuk enek dagelan yang ndas e. Wong lanang bingungne adoh jarene kudu sing totalitas lek wis cedhek arep mbok irangi ndasku aku mulih arep nggawa ndas apa? Ya nyilih sirah tanggane. Kok Kan ya pas- duwe sirah liyane. Kok ameng-ameng nyawa. Ya. Gendang kowe ngono. Ayo. Pacitan. Piye, Reng? Kok enek mak gadul-gadul mang apa to, Rek? Anyang-anyangen yu. Lah kena apamu wong
nyenggol wae ora kok. Lah selebormu nyanggone anake bocah. Wong iki kudu energi ngono, sampeyan iku isih enom. Nah, lincah. Ora dadi kan imbal-imbalan. Aku lek duwe bojo kaya sampeyan energi, sing wedok ya kudu energi. Ngimbangi. Ya wong ngimbangi ki ya delok-delok ta yu. Wong esuk aku bar ngedos kok yaene kon ngimbangi awakku ya semaput. Kareng lari sok ngedos. Ngurape dulur Polorejo no. Terus ki wis apik demben bar yo dodolan donat. Alah timbang awakmu dodol BH. Oh iya, aku sembarang tak. Oh ya. Nah ya. Iya. Nati cap. Apa? Ya mbok, patitan kan nati cap. Apa sajake kowe anu lek diladeni kasar ki kurang marem. Oh ora. Milih sing halus-halusan. Oh aku kurang wani. Sik cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho, iki bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu, cepakane kaya ngene ayu. Arepa cepakane nuwun sewu lho Mas Cak. Pripun? Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kalih sing setunggal paribasan menika niki kelangenan. Kelangenan dulur mriki lho, Mbak Bergita karo Mbak Winong. Oh. Niku Kelangenane Pak Agung Dewan. Oh, Pak Agung Dewan karo Pak Hari. Pak Hari. Cara panganan ngono ya. Sing dahar ki Pak Agung karo Pak Hari. Oh, terus Terus lek Mbak Dian kali kuwi. Mbak Dian. Mbak Dian kalih Mbak Mira. Mbak Mira niki cara kelangenan. Kelangenane niku Mbah Lurah Haryanto. Mbah Lurah Haryanto. Terus Bu Kesi sak mriki. Nah, terus niku remenane Mbah kami tuwa Iwan. Mbah Iwan lek sak aku. Yo RT Gupala kono. Kok yo. Iki kok yo. Iya. Ayo. Udah. Panas. Gen parian coba ngecek sinden-sinden kae yo. Wiwit saking Mbak Lia, ya Mbak. Mbak Lia. Monggo. Tuku meja Meja, brukne gareng. karo kursi. Karo kursi. Warga Polorejo mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Gandeng piyai Polorejo iki piyai budaya, piyai nyeni, mesti ling ngamini yo ngangge budaya. Lah ngeten iki, Pak. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak nggih? Sing kersa kula dongake putra-putrine soleh solekah. Amin. Monggo. 1, 2, 3. Allahumma piyai budaya kok. Mangke melih. Yo. Selanjutnya Bu Triastuti. Yo. Mangan sego lawuhe tempe. Kowe tak niku Mas. Pojokan alun-alun jos. Iya. Allah. Mugi-mugi warga Polorejo tansah sehat awake. Allahumma amin. hebat Mbak Tuti saiki solekah. Ngono kuwi ora aneh-aneh kae nggih. Selanjutnya nggih. Bu Kesi, Ibu. Pak Kaji Bejo Pak Kaji Bejo, wah sate kuwi. Ayo. tindak neng Mekah. Ndakne Mekah. Mugi-mugi warga Polorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton, Allah. Allahumma amin. Mbak Mira, yuk. Ayo. Ana Mbah Arjo Ana Mbah Arjo, tindak Surabaya. tindak Surabaya. Mugi warga Polorejo
rejo tansah bagya mulya. Penonton, Allahumma amin. jos. Ayo, Mbak Dian Munasirah. Tuku betok. Iki magister seni kok iso malah kucluk iki lho. Iki nek digenderi kaya ngono gamelane ya kaya ngono apike lho. Ketoke kelinglingan awake dhewe iki dadine suarane griyut. Sik, contone sik Mir, sepira Mir? Tuku beton, Bang. Ndang. Tuku betok. Nah, semono kuwi. Bir, contone Bir. Ayo Bir. Ayo. Tuku betok. Dian, ya Yan. Tuku betok. Yantemne kowe. Nggawa gamelan dhewe. Kok iso isinike kok ugur botok. Kok nesu to? Ora nesu nduk mendem. Walah. Kurang gede, Pak. Kurang gede. Kurang gede. Enggak. Tuku betok. Kok iki piye? Anumu ki padakno karo iki lho, Nduk. Anumu ki padakno karo kono. Nano. Tuku betok. Nah, Dikeprukne gareng, ayo. Karo mangan marem-marem. Heeh. jos. Pak Haryanto. Mugi-mugi sehat ayem tentrem. Allahumma Apik. Ngapunten para lenggah pancen sinden Dian iki obate keri tadi ya. Ayo. Ayo Bir, ayo. Ayo. Ning Surakarta Surakarta. tumbas maem pete Pak Haryanto kula nyuwun sawerane Allahumma amin. Kowe iki jane sinden apa kotak amal? Oh iso urung-urung njaluk saweran lho kon ndongake kok ya. Oh, Nah wis. Keri Dirgita dhewe. Dian kacau. Ayo. Sing tak jagakne mung karo kowe nong. Ayo nong. Ayo. Mbak Winong. Awake dhewe siap-siap yuk. Neng dhuwur meja Dhuwur meja. Enak wi. iya Enak. aja rame-rame Lah. Kertu 5. Desa Palarejo muga-muga wargane kathah rejekine sehat awake tentrem batine ayem tentrem sakluargane lunas utange sedaya mlampah sejatine asik amin. Kowe golek ngono terus tak lolo cempala lho ora. Iki Kedawan ora. kok iki wong gawe parian apa deklamasi? Ayo. Apa ya? Mbak Lucy varian mboten? Mbak Lucy, Mbak Lucy. Ya, iki. Yo, Ora no. Ngidoni kaca, ngidoni kaca. terus kecemplung sumur. Terus kecemplung sumur. Mugi masyarakat Palarejo panjang umur. Allahumma Amin. Enak-enak awakmu. tuku nangka. Aku nangka. Nangka pundhut dhuwit. Bene. Duwe to mengbar dibayar Pak Haryanto kowe. Jare wis dibayar sesasti. Lah ya wis isik turas 75 nang ngebel tuku nangka kan yo oleh to. Terus Tuku nangka. Ya. Rupane ireng. Wong sak Palarejo sing wedok muga-muga meteng bareng. Amun diamini. lah iya ampun Anak wis akeh ndak cilaka no. Dibek nggih. Ngopo dadak cilaka? Lah kok iso? Ketok ndase ya didelepne neh. Panak Edan. kucing apa piye? Panas udan aling-aling. Panas udan panas aling-aling capek gunung
Lanjut, Mbak. Nadyan wadon sarta Swara suling ngetan kali kula apa setia masuk kami Mbak Rusi Pasari Mas Gareng ben joget.
Matur sembah nuwun.